sing adoh. Muga-muga Ndara Janaka liwat kene wis ben kejeglong ya ben kurang ajar wong ora salah kok Adipati. Adipati. Satriya mlaku kok kejeglong. Bagong lemahipun kedhuk ditutupi godhong. Piyambakipun pados gesang supados kula mboten saged ngoyak dhateng Bagong. Wah, edan oyahe. Bocah kok ya pintere dioyak. Ketoke wis cedhak kok ilang tak kedhepake. Wah. Nendi, Bagong, kowe aja mlayu. Wah, kaya ana wong ambegan, megap-megap. Wah, Bagong, aja ndelik. Bagong. Wah, kaya ana swara makmuk. Wah, nendi menungsane. Wah, kaya neng kene. Wah, Bagong. Aduh, mati aku. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Paman Arya, wonten dawuh nggih. Boten pangling menika kadidine sowanipun kadang kula Indradipati kaliyan Madukara. Kasinggihan mekaten. Tumuli katimbalana menapa wigatosipun nggih Paman Lenggahing Prayogi. Kula nestakaken dawuh. Kadangipun Kakang Yai Werkudara. Padha Raja Saprabanira Dimas. Wah. Duryudana kakangku ya. Slamet tekaku aku ngaturake basa aku katura. Dikepenake nggone padha ngabiyantana saning anak Prabu Duryudana. Yai Werkudara padha kanthi raharja. Karna kakangku slamet bektiku katura. Tak tampa Dimas. Yai Arjuna padha raja sapratamu Dimas. Kokong gati kalawan Bawadurna ya pancen mengkono. Ngertiya yen wis ana telung candra hetung kulungguhaning dina samengku. Drupadi Mbak Yuku ilang saka negara Ngamarta. Monggo ora ana baban kang mengo hondo kang sumendhi. Wis ora kurang-kurang nggonku nyebar wadyabala telik sandi supaya goleki Drupadi samanggaken dhateng Paduka Bawadurna. Borong anginipun badhe paring wangsulan dhateng pun Werkudara. Oh inggih, inggih. Ngestaken dawuh. Kemarin kula badhe majengaken kula ngabiyantara. Kula semanggaken bapa ing saka 5. Turnaina panalingan lumajaring ratri. Lenenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Aku mulai ditinggal dening Drupadi Mbak Yuku. Mula gandeng kowe kuwi Brahmana lan kowe tak percaya dadi guruku, mestine kowe iso nuduhake menyang endi dununging para Drupadi Mbak Yuku Durna bapakku. Oh, lole. Menehi kaya karo sing wedok kuwi dadi jalaran lungane sing wedok. Yo. Angka 3. Sing lanang wis ora sentosa. Tegese piye? Wong wedok lunga saka omah mengko isine 3 sasi kuwi ana jalarane ya kuwi males sing lanang. Males sing lanang tegese piye? Tegese? Mbah, kapan aku ora ngerti sing lanang tau konangan. Bekasan sing wedok terus males lunga saka omah. Lho, kuwi jalarane wong wedok lunga saka omah ki kaya ngono kuwi. Yo.
Ning sapertiku Mbah Arep ora bakal tumindak kaya ngono. Mbah Arep ki wong suci lahir batine. Mbah Arep kuwi ibarate menungso sing ora kelepetan dedusan keming pakartine, Mbah. Turahe pira diitung nganggo driji cecak kadalula cecak kadalula. Nek tiba cecak kuwi berarti ora lunga, ming nang jero omah utawa ndrek ning sorlongan. Oh. Nek tiba kadal iku ndrek ning pekarangan. Mbok nek sentrong mbok ning kamar mandi lan sak piturute. Nek ula iki tegese gawa wong. oh. Lah saya aku tak takon karo kowe Dropadi, lungane dina apa? Anggara. Anggara ki apa? Ora daya kowe pendhita kok ora ngerti anggara iki lho. Anggara ki Selasa. Anggara Selasa terus kasih apa manis? Anggara kasih. Selasa kliwon. Waduh, kuwi demit-demit do metu. Yo. Anggara kasih kuwi anggara kuwi 4, kasih kuwi 7. Ngawur to ben meneng wae rasa trewet. Kok ngomong kok dipancai wae. Hitungane dhewe-dhewe saka 5 arep rasa jenar ki dhewe-dhewe hitungane. Rasa dadi padake. 7 karo 4 iku dijumlah dadi 16. Kuwi ora lunga adoh. Mengko bakal bali marang negara Ngamarta ning jebul bareng tak takoke karo Danyang Semara Bumi. Sing lenggah negara Ngadina sing mawanan pojok beteng kidul wetan. Danyang Semara Bumi Mas kandha karo aku yen to kudu nganggo syarat srana. Syarat sranane apa? Abot Werkudara, abot. Nek tak kandhake kowe ora bakal iso kelakon mujuti srana iki kudu dadi syarat para Drupadi kondur marang Praja ing Ngamarta. Nadyan kudu munggah gunung jegur segara. Aku sago. Oh, name munggah gunung aku percaya karo kowe. Kowe iki bola-bali munggah gunung. Name jegur segara aku percaya karo kowe. Kowe bola-bali jegur. Nang iki syarat iki ora nganggo munggah gunung, jegur segara. Syarat iki kudu nganggo bebanten. Wah. Bebantene sapa sing kudu nganggo dadekke tumbal? Tinimbang aku kelangan barep sing duwe rasa sedih mergo kelangan bojo. Halu aku negahake sapa sing dadekke banten tak nggone banten waton Drupadi bali ning Praja Ngamarta. Teman? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora bakal mingguh kowe. Ora bakal mingguh. Rungono Werkudara. Rungono ingkang setiti miturut mata batinku lan sasmitaning Danyang Semara Bumi. Sing mapan nang ngleksanani. Wah, Kakang Mas sampun dipun penggalih. Monggo kundur mawon kula dherekaken Gusik. Wah, Durna bapakku. Werkudara piye? Dasare apa? Lan sebabe apa kudu nganggo banten? Padine Bagong. Perkara dasar sebabnya aku ora ngerti. Aku mengentuk sasmita saka Danyang Semara Bumi. Sing tunggu ning pojok beteng Wetan Kulon. Mau kidul kulon. Ha, ndeng kidul kulon. Karang Danyang iki nyok pindah-pindah kok ora tetap kok. Wah, Ning pokoke Danyang, ketok masilir kupingku. Wah, adem iki cetha nek kuwi laku ning Danyang. wah. Ora sababe, nek pancen kowe kepengin bayu mulai ya jangka. Ana ing omahe Bagong takoni Bagong iki gelem melu Pandhawa apa ora. Dikandhake nek Bagong iki kudu dadi syarat timbuling para Drupadi. Ngono? Wah, Bagong. Bagong. Bagong kuwi abdi Pandhawa. Nadyan wong wis rogal-srogol. Nanging Pandhawa wis keputangan budi karo Bagong. Pandhawa tau tate dimong karo Bagong, digula wentrah karo Bagong. Apa Werkudara bakal mentala mateni Bagong? Nek perkara le mentala karo ora kuwi aku ngerti dhewe, kowe ora bakal mentala. Ning kowe iso nggunakake srana-srana. Merem dipet rasa weruh Bagong, terus sikilmu tak uncalke kena sirahe Bagong pecah wis pisah. Bagong mati. Upama kowe ora mentala Janaka, kon mentang langkap sarana mungkur. Janaka ki wong titis. Jemparing ora usah didelok. Lesane wae mesti kena. Mula Janaka kon mungkur, kon mentang langkap colke jemparing kanthi mungkur, aja nyawang Bagong. Bagong mesti mutar. Wis ngono wae, wis dadi syarat baline kunduring para Drupadi negara Ngamarta. Nadyan ora weruh aku ora bakal mentala. Nadyan mboten sumerep kula mboten badhe mentala bapa penembahan. Ya nek ora mentala ya wis ora usah dadak werna-werna ndang bali ya. Ning para Drupadi ora bakal timbul labo-labet karo para Pandhawa. Wah. Janaka piye? Nggih kula piyambak ugi bingung. Aja bingung, aja bingung. Apa kowe luwih mentala? Nek anak Prabu Puntadewa sedih, penggalihe mergo kelangan garwa. Wong sedih iki kembange wong lara. Wong lara iki kembange wong mati. Nek nganti anak Prabu Puntadewa iki kok sedih, atine grantes saben dina, terus kecukulan lelara. Nek kecukulan lelara ora iso ditambani, terus tekaning pati. Apa kowe milih kelangan Kakang tinimbang kelangan Batur? Lah nek aku luwih kelangan Batur. Batur iki dudu sapa-sapa. Batur iki dudu anak, dudu kadang. Ming melu ngempek ngono bae. Mula nek nganti kowe ora mentala ya wis ora apa-apa. Ning ora bakal kowe kelakon ketemu karo Daiwara Drupadi Mbak Yumu. Kadangmu sepuh nalika Ngamarta bakal saya lara penggalihe. Wong lara ki mesti bakal tekan
tekaning pati mbuh suwe mbuh cepet mesti bakal dipundhut marang panguwasaning dat kang perwengdat. Mergo wong lara ati ki ora duwe tamba. Wong lara ati ki ora ana tambane. Kejaba tambane yen to gawe seneng ing ati mongko sing gawe seneng ing ati wis ora ana negara Ngamarta. Anak Prabu Puntadewa tekaning pati Bagong urip ning kowe sedih selawase urip mergo ora iso ngleksanake dawuh Kadang Tua Werkudara. Namung perjaipun para Pandhawa kemawon menika mangke badhe kasembadan. Dasarmu apa kok iso ngaturke bakal kasembadan? Bagong mati, kula wis matur to. Nek kepengin gawe mati ning para Pandhawa niku kudu matine Semar lan saana-anane. Nggih. Mongko niki wis ana srana Bagong tekaning pati. Kok iso sampean iso ngendika nek Bagong mati Pandhawa ya bakale tekaning pati. Bagong mati, mongko sing mateni Werkudara. Kawula padha ngundangake nek Bagong tekaning pati Werkudara sing mateni. Oh, mesti anak Prabu Puntadewa duka penggalihe. Terus anak Prabu Puntadewa ngukum karo Werkudara. Werkudara kon minggat saka negara Ngamarta. Werkudara mlebu ngalas mati. Nggih, ngoten nggih. Nggih. Lah Petruk Gareng nesu karo wong-wong Pandhawa. Mergo wis wani mateni Bagong. Petruk Gareng ngraman teng negara Ngamarta pethoke Janaka do gelut. Petruk Gareng mati saka tangane Janaka, anak Prabu Puntadewa duka melih. Janaka didukani mlebu ngalas mati. Lho apik to? Rancangane sip to. Perkara lakon apa ora mbuh. Ning sing penting iso diomongke ngoten lho. Nggih. Nek diturut terus Gareng Petruk Bagong mati, Semar ijen. Semar ijen tingak-tinguk. Bingung uripe. Ora ana sing ladeni, ora sing jak guyon, ora ana sing jak tetembangan liwung. Nggih. Semar sedih. Jukuk ladeng suduk salira, jukuk tali gantung. Semar mati. Kantun anak Prabu Puntadewa karo Nekula Sedewa. Nekula Sedewa tansah sedih atine. Wong sedih niku kembange lara. Wong lara kembange mati. Nekula Sedewa mati bareng. Mati bareng wong kembar niku sing siji lara, sing ngrasake lara, siji mati, siji mati. Oh. Kantun anak Prabu Puntadewa piyambak. Bingung, tilang-tilang. Arep nendi arep ngapa? Dadi ratu ra ono penggawane ra ono nayakane. Nggih. Anak Prabu Puntadewa nglalu. Pun selesai. Pandhawa mati, Panakawan mati. Wonten sing ngamuk. Sing ngamuk sinten? Prabu Kresna. Kelangan Pandhawa, kelangan Panakawan. Telusur, ditelusur. Sapa sing miwiti? Jebul wonten sing blakake. Nek sing dadi tuk sumbering perkara Begawan Durna. Mongko teng mriku wonten Sencaki. Sencaki nyaut glugu goleki sampeyan. Ajeng dandani omah napa? Mboten. Nggawa glugu niku ajeng ngepruki sampeyan. Ah, mboten mawon. Niku ora karangan sampeyan. Karangan kula karo karangan sampeyan niku wis beda. Kresna ya bingung Pandhawa tekaning pati, Panakawan tekaning pati. Kresna ora duwe kanca. Kresna ora duwe ruang. Kresna ora duwe sedulur. Dadi ratu ora duwe kanca, ora duwe ruang, ora duwe sedulur iku sedih atine. Wong sedih niku kembange lara. Wong lara niku kembange mati. Ah. Pun sedaya bakal tekaning pati. Kabeh mati, Pandhawa mati, Kresna mati, Panakawan mati. Terus sing teng donya ming Kurawa. Kurawa, nggih. Kurawa ya sedih ranti kanca. Kurawa do sedih kabeh. Wong sedih kembange lara, mantekaning mati. Mati Kurawa. Ming kantun kula, sampeyan ya sedih ranti kanca. Ning kula tetep seneng sebabe bendina numpak jaran ngalor ngidul. Ora ana wong ganggu. Ah, merdeka. Kurang sawu kok sampeyan dhewe sing arep golek seneng lho. Lho, nyatane ngoten kate Pati. Oh, Dono. Wonten dawuh. Nadyan dereng kasembadan kula sampun ngaturaken panuwun. Padi nggih, Pak. Napa? Sami-sami. Nggih. Ngoten nggih. Bapak Daryo. Wonten dawuh bodhalna kang putus ing ingsun kuntur kedatun. Non paramadal pasilan yen tamping pangestu. Bodhalna. Wonten dawuh nggih. Kinarya tandha matur nuwun, tandha tarima kasih saking kula kanthi wonten ing sasana pambujanan. Lho, napa menika? Sasana pambujanan menika menapa? Ya ngalah, pendhitaning ratu kok sasana pambujanan kok ora ngerti. Sasana papan pambujanan menika dahar. Oh, maem. Nggih, kasinggihan mekaten. Oh, nggih, monggo kula dherekaken. Monggo. Wonten menapa kemawon, nggih? Ayo sinuwun ora presa. Sinuwun ratu kok ana apa wae ora sampean bengi iki kok oleh dinggo nglipur ati kula Depati. Nggih. Kakang Prabu Karna. Nuwun sewu Yayi, bab perkawis menika kula mboten nderek, kula semanggaken. Paman Haryo, wonten dawuh tatanan para sata Kurawa lan para kawula. Nun inggih, ngestaken dawuh Kartowarma wonten timbalan. Budhana kang putus ing ingsun kundur kedatun. Nun paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartowarma.
Purna gati ning parangkilan santus kunduna datun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading gadhahaken sangganing Purban Jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil patraning keprabon gawe dengan saking Mandura tindak Nyosri Naranata katon gumebyar candraning Sang Nata wau. Wonten apa melih? Kayane sampeyan mau dikanthi dahar sareng kembul bujana kalih sinuwun Ngastina. Lah kok mboten kanthi kanyana-nyana kok malah pun mrepeki kalih ingkang rayipun Sengguni. Ngenten nggih, Pati? Nggih. Niki supaya Kurawa duwe gawean. Kurawa sing pun budal sajuru-juru niku. Nggih. Didhawuhi supaya gawe srana cintrakaning Werkudara. Lho mangke to. Niki janjane sampeyan niku nuwun sewu, carane wong niku le mikir pripun to? Werkudara wis saguh gawe pati ning Panakawan, jare patine Pandhawa niku nek Panakawan tekaning pati niku bakal ringkih para Pandhawa. Nek Pandhawa ringkih gampang nggone gawe pati ning para Pandhawa. Ning kok niki molak-malik malah saniki Kurawa kon nyegat lakuning Werkudara kalih Janaka niku pripun? Oh, sampeyan ora ngerti kok. Niku jane kabeh ora mung Karti Sampeka. Karti Sampeka supaya Werkudara mateni Panakawan. Lah sing ten wigati rak patine para Pandhawa, ora ngoten ta? Nggih. Pandhawa rak kudu mati ta niku? Nggih. Kersane anak Prabu Duryudana rak Pandhawa mati. Nek Pandhawa mati penggalih anak Prabu Duryudana nika ayem tentrem jinem. Nggih. Lah niki gandeng Kurawa wis budal, terus Werkudara kali Janaka niku wis mapan teng negara Ngastina. Ala apa? Ibarate kaya dene sinambi nyilem ngombe banyu. Mangriyen to. Niku tegese napa? Sinambi nyilem ngombe banyu. Mungkin nek durung nganggo bahasa Indonesia ora apik, ora wangun dikira nyalai pakem. Sinambi nyilem ngombe banyu menika, sinambi menyelam minum air. Tegese kejaba Werkudara niku mungkin nek upama ora iso dipateni kali para Sata Kurawa, Werkudara tetep ngestokke dawuh kula mateni Bagong. Ning kalah cacak menang cacak. Nggih. Werkudara mati teng negara Ngastina ya apik. Perkara patine Bagong men kok gampang. Ning sing penting Werkudara mati. Nek Werkudara mati niku teges penggalih anak Prabu Duryudana niku bakale ayem trentem. Nggih. Ngaten? Oh, nggih. Sagu mboten? Sagu. Nek sagu Kurawa diketapke. Terus kula tak takon karo sampean, Kurawa kok do baris niku ajeng napa? Kula tak takon karo sampean. Kurawa kok do baris niku wigatine napa? Wong Ngastina ora ana mungsuh, ora ana paramuka kok do baris. Baris kok seneng kira jama-jama nek kon gelut kalah. Nek kon baris seneng kira jama-jama. Niki rak saora-orane nglatih supaya iso ditontonke teng kawula sak negara Ngastina. Ngaten? Pun Kurawa diklompokke, kok nyegat Werkudara. Oh nggih, ngestokke dawuh. Lah sampeyan kula mengke ajeng awat-awatis kok kadohan nek Werkudara ketok atine miyur ajeng kula kuwatke supaya tetep materi Bagong. Oh nggih nggih. Mengke nek nganti Werkudara malah ndakwa Kurawa gawe perkara wani ngeroyok kalih Werkudara. Kurawa kalih Werkudara niku wis ora rukun. Nang ndi papan mesti gawe bentak silah dadi gejegan. Oh. Dadi tumrap Werkudara nek Kurawa ngeroyok Werkudara niku wis dianggep lumrah. Oh nggih nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Pun ngoten mawon kula tak budhase nggih Dipati. Nggih nggih ngatos-atos. Kula tak mangkat cendhak ketinggalan kereta. Oh nggih nggih ngatos-atos Kakang Perban. Nyuwun pamit Dipati ngatos-atos penembanten. Bubar barisan paman ngawe melih para anak-anak sampean Kurawa. Enten napa? Kok mboten wiwitan sadurunge pacak baris. Lah kok pas barisan rampung kok sampean ngundang Kurawa melih. Enten napa? Kula Dursasana nyadong dawuh lho. Paman Kartomarma cumadong dawuh. Man. Kula pun citraksi. Nyadong dawuh man. Enten napa sak rampunging barisan? Lah kok dadi paman ngawe melih para Sata Kurawa? Paman kula pun swata maca madhong dawuh. Ya ya, badhe putra putra wegati cumadong dawuh. Nun. Ngerti ora? Iki aku mau dicegat Kakang Durna. Lho, Bapak Penemban Durna cegat sampean. Iya. Ingkang sekawit ra ana dawuh apa-apa ning kok Kakang Durna duwe ego partikel. Ego partikel no. Kowe kabeh ora kenen bali marang kasatriyanmu dhewe-dhewe, aja mbok kendhone nggonmu dandan. Nanging malah kepara kenceng ngono. Kuwi kalos yul. Kowe kon ngoyak Werkudara. Terus Werkudara dipateni ning negara Ngastina. Wis kuwi dawuh Kakang Durna. Ngono wae, kira-kira sapa sing saguh menyanga, sing ora saguh ora apa-apa. Baliya ning kasatriyanmu dhewe-dhewe ora masalah. Ning sing saguh kira-kira mangkat wani karo Werkudara
Werkudara dibondo tangane krincung sikile lebokke pakunjaran. Wis kuwi wae dawuhe ndang do menyang aja nganti kaya bocah cilik. Piye kok meneng kabeh? Dur. Kowe iki takon ngoyak Werkudara. Ada? Nek wis kecekel dibondo tangane dikrincung sikile, kok malah do ting pendonong. Wani ora? Apa ya mang takoni mangopahi pinten miliar menungsa niki menurut gelem wani karo Werkudara. Ora bakal ana sing wani. Tur nggih boten ketemu ngakal to man Werkudara jare wis sago mateni Bagong. Bapa Durna niku wong tuwa sing kurang gawean. Wong tuwa sing gawe perkara. Wis gawe perkara Werkudara kon mateni Bagong niku mengko nek Bagong nganti tekaning pati kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora wurung ngembet kesametaning para Kurawa. Lah kon niki malah aneh-aneh. Dawuh karo Kurawa kon mateni Werkudara niku wong tuwa nganggo pikiran ora. Nek manut kula sesesak niki rasa golek Werkudara ning goleki Durna keprunge ndase. Ose ditraksi sabar. Wong ra mutu. Wong wis penak-penakku Kurawa ran digawean kok kon mateni karo Werkudara. Man. Piye? Kok Kurawa sementen iki nek ditandhingi karo Werkudara ora ana sing iso menang. Mula sampeyan dawuh kon koyak Werkudara niku do meneng mawon niku mergo do atine trap tapan. Bener ngendikane Citlaksi, Man. Sampeyan niku ya nek didhawuhi aja mung waton nampa dawuh, sampeyan pate ya rumangsa kula lan ide. Blas ora tau iso mikil. Wis sampe-apik kula ora melu perkara niki malah sampeyan welna-welna macem-macem gawe kasangsaring anak-anak sampeyan Kulawa. Nek nyekel Werkudara niku bab sing angel kok njur sakepenake dhewe ora. Aku mkandha to, sing wani sapa? Nek perkara ora wani sak karepmu, sing wani kon maju, sing ora wani do mulih ning kasatriyane dhewe-dhewe. Dawuh iki ora kudu. Mula sapa sing ketok wani karo Werkudara sinambi njajal ketrimaning uripmu mangkat. Sing ora wani ora mangkat ora apa-apa. Wis ngono wae pikiran dhewe-dhewe nek ado menyang-menyang nek ora ya ora apa-apa wong iki ora kudu kok, Le. Citlaksi nggawa plinteng ora? Cengkune ak plinteng e. Wong dawuh kok cak kepenake dhewe tanpa nganggo pikiran. Sing do wani mangkatot sing ora wani mulya. Ha kene iki wis dadi satriyaning Plaja, wis dadi pangelan pati, disumpah supaya wani lan nampa dawuhing pepundhen e. Ngene iki lak lepur kabeh nggih, Mas. Lah iya. Oh, pati sengkune wani iblis ora. Weh, ya wis yo. Kalah cacak menang cacak. Upama mengko kalah ya do mundur rasa dipeksa, pokoke sak titahe ketok nyambut gawe. Lah nek ngoten mangkat alon-alon. Lah ngono. Kersanipun kados pundi dene ingkang rayi itu wonten dipun gendhong medal Jawi wonten negari Ngastina. Janawa wonten dawuh. Kowe kelingan ora? Duk nalika kowe nangis gondheli karo aku. Inggih. Nalika aku pamit bakal golek ngelmu kasampurnan papane ana jroning segara. Golek kang aran Tirta Pawitra Maning Suci kabeh padha nangisi karo Werkudara. Apa ana jamak lumrahe ngatasé wong gayung ilmu kok nyemplung telenging segara. Kabeh padha ngarani yen to aku tekaning pati. Kowe Kresna kakangku, barep kakangku Nakula Sedewa. Babu Kunti padha nangis ning kedaton negara Ngamarta. Ning nalika semono nggonmu ora percaya karo Durna bapakku. Kawusanane piye? Sing tok anggep Durna nyengsarake marang Werkudara kabeh mau ora nyata, malah aku bali entuk wujuding Tirta Pawitra Maning Suci. Tegese apa sing dikendikake dening Durna bapakku keta-katone nggone paring pangandikan mung sarwa sembrana mung sarwa gecul kumarucul
Nanging sejatine aku percaya lahir batin karo Durna bapakku. Mula aku tak jak supaya metu saka kedaton wigati ayo apa sing didhawuhke Durna bapakku ditindakke. Kok menawa kanthi srana patine Bagong Drupadi Mbak Yuku bakal bali marang negara Ngamarta. Kakang Mas. Nanging menapa inggih badhe kula lan panjenengan samangke mentolo dateng pun Bagong ora mentolo sebab apa? Apa abot Bagong tinimbangane Drupadi. Mula wektu dina iki ora sandadakaken gunem tanpa guna. Ayo budal ning Karang Kadempel Bagong digoleki. Yen Bagong ora gelem dadi tumbal, aku sing bakal mateni Bagong. Werkudara mandeg le. Werkudara Dursasana kakangku ngoyak karo aku merpeki papanku nggonku sak jagung karo Janaka. Kowe nang kene padha karo kowe mlebu kandhang macan. Wong Pandhawa mlebu negara Ngastina mbuh kuwi dianggep sedulur. Apa dudu sing baku kowe tekan Ngastina padha karo Sarapati. Ora duwe niat aku gawe perkara karo Kurawa. Niatku mung ketemu karo Durna bapakku. Ora sandhakaken gunem tanpa guna. Ayo. Kowe tak bondo tak krincung sing mleboke Pakunjaran. Ora tak nepangan kowe mati garing ning jero Pakunjaran. Pandhawa kelangan Werkudara ora ana sing nggo kekuatan apes jurite para Pandhawa. Ora sandhak nglakoni perang gedhe Bratayuda. Pandhawa mutar moko siji. Wah, wong geram daluk dideplok ndase. Baju rene. Yen pengen jajal karo Werkudara, wah tebak dadamu ngene marganing patimu Singalena Prapting Lalis Kakang Dursasana. Kesleo ini. Nantang gelut lagi ditendang pisan bengok-bengok kaya bayi. Ya men lara. Aduh mati aku mak jelek neng dodo. Kaya ketiban watu sak gajah gedene. Sesek dadaku. Aku ra iso ambegan Werkudara. Mati aku Werkudara. Modar tenan aku. Wah! Aduh.
pateni iki sing tak jarak. Kakang Dursasana mundur mungsuh Werkudara. Iki kowe apa aku sing bakal tekaning pati? Kakang Citraksi. Mengkono Adi Janaka. Ngejak pirang dina yo tak ladeni leganing atiku. Tatap kemudorangsang. Jebul dadamu. Iki ora wancine cakilan. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati? Leleno pangendamu Janaka, kowe tak pateni bojomu rondo kabeh. Aku ning nggonanmu terus aku foya-foya. Bojomu tak pek kabeh. Ayo nang kene, ditemtoke kowe apa aku sing tekaning mati. Maju sejangkah. Tinjung akhirat nyawamu Kakang Citraksi. Mati dening aku, Wan. Dian. Waduh. Pitil meneh. Wis omong ta. Kowe iki rasa sok aneh-aneh. Wong Dursasana wae kalah kok kowe maju. Aduh. Aduh. Kau tak percaya. Malah nyanyi. Perih man. Saka kula nyuduk kula dhewe man. Aduh. Ditutut. Ditutut. Ditututke. Ditututke man. Aduh. Aduh. Lah piye to? Malah bengok-bengok. Lara man. Lara. Aduh. Mang dudut ditidoni sik. Aman ngoten. Alon-alon. Iki yo alon-alon. Ora bengak-bengok kok ndak malah krungu Janaka. Aduh. Mama. Aduh. Wah, Jan. Aku kira mentala. Kerise bendol ngarep, Mas. Kerise bendol ngarep. Nang ngarep ucul niku tatune jembar banget aduh. Aduh. Mana tak dudutke. Iki. Aduh. Ngampet sik.
Diambet supaya aja nganti lara. Heeh. Aduh Janaka keparatan. Aduh. Aduh. Malah ti anak-anake. Ipate ditotok. Sampeyan kurang ajar kok. Lalae. Nek kowe ora trewet, iki njur marampung. Nek kowe trewet malah rampung-rampung. Anteng. Rasa omong. Dikit lagi, Man. Dikit lagi. Wah, ya kaya ngene kok ya. Aduh. Ku tak percaya, aduh. Aduh. Wis gek mlayu ning nggone Kakang Durna men ditambani iki ana warangane lho. Nek nganti kenapa-kenapa cilaka mudhar we. Aduh, Bapak penemban kula nyon senjata pitulung penemban. Kang Mas Jambrong iki menapa inggih paduka badhe wonten bidal ngupadi kalian Bagong wis dadi anteping tekadku tinimbangane aku weruh mbarep ngrantes merga ora ketemu karo bojone Kakang Mbok Wara Drupadi alwung aku nyawang Bagong dadi banten ora dadi ngopo Kakang Mas wah nek kowe ora mentolo we balya nek kowe wani ayo melu aku wis kang mawon raras Om Tityan Kalaludra Mas Patik Raja Dewagu Drupadi ndak rewangi kowe tak cidra saka negara Ngamarta mongko nalika aku prapteng taman negara Ngamarta aku prasaja kalawan sira Wara Drupadi ento aku bakal nyidra sliramu kowe ora mlayu kowe ora ndelik lan kowe prasaja gelem mbok cidra kelawan aku oh bareng tekan kene ana ing taman negara ing Giri Kadasar kowe ora gelem sak pejagong kelawan Prabu Kala Sereng apa to kang dadi sebabe Drupadi Sinuwun Prabu Kala Sereng. Ya, piye? Nalika sira prapta ing taman negara Ngamarta, duk nalika semana paring dawuh kelawan aku, yen to bakal mbok muktekake sarta ora ketambung sedhela. Negaramu bakal wujud negara ingkang kuncara waton. Ora ketambung teluk kedheping paninggal. Negaramu kerawuhan Wara Drupadi nanging tinemune lah kok wis salin srengat. Bareng tekan negara kene aku ora mbok balekke mongko hitungane wis ana 3 candra. Sira ora balekake aku marang negara Ngamarta malah saiki duwe kretek lan niat bakal garwa kelawan aku Prabu Kala Sereng. Mestine sinuwun prisa yen to aku kuwi wis ora legan meneh. Aku kuwi ana ingkang mengku ya kuwi sinuwun Prabu Darma Kusuma. Duh nyono cerak nyono kinira Drupadi wong wadon ingkang lobok kembene kendho tapiye. Ing atase cinidra dening Nalindra ing Giri Kadasar teka bareng aku tekan ning papan kene aku gelem ngladeni kelawan sira sinuwun kaya ngapa alok ing wong kang ora demen lan kaya ngapa anyacating wong ora seneng karo Wara Drupadi ana dawuh apa sinuwun ora usah dadak ngrungokke kelawan wong-wong kang ora seneng kelawan wong-wong kang ora demen sing wigati waton kowe gelem tak garwa kuwi perkarane wis rampung. Ujare akeh padha nyebutake yen to sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi Nalindra ingkang lila lahir lan batine. Nalindra ingkang ikhlas lahir lan batine
Nalindra ingkang kebekaning kesabaran. Aja kok wujuding brana picis nadyan sugenge disuwun dening wong liya wae waton dadi kabagyaning wong akeh bakal diparingake. Mula saka petunganku gandengku wis tekan papan kene. Mengko yen to kowe wis rabi karo aku, kowe wis dhaup karo Prabu Kala Sereng. Aku ingkang bakal matur karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma, tak kira panjenengane isa nampa kang dadi aturku. Yen to babagan Sinuwun Darma Kusuma pancen bener apa kang mbok kandhakake. Nanging Sinuwun sing jeneng wong mangun bali wisma kuwi ibarate wong keplok kudu tangan loro. Ora mung tangan siji sayekti ora bakal bisa muni. Aku tresna sampeyan yo tresna. Yen aku tresna sampeyan ora, semono uga kosok baline. Sampeyan tresna aku ora duwe rasa tresna ora bakal becik kedadeane. Aku tresna, nanging aku ora tresna marang sapa wae. Sing tak tresnani ming Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Oh, lah piye? Wong nyatane aku wis tresna, apa kowe ora bakal tresna? Monggo ujaring para sepuh nyebutake sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina. Yen kulina srawung, mestine suwe-suwe bakal ketukulan rasa tresna. Mula gandeng kowe wis eneng negara ing Giri Kadasar, lan kowe seneng taman negara ing Giri Kadasar kene, mesti saben dina kowe weruh lan wanuh karo aku. Kanthi cara mengkono bakal ketukulan rasa tresna. Tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur. Tresna kuwi dudu gaweaning menungsa, nanging gaweane sing akarya jagat. Bedane antaraning tresna ingkang diparingi dening paringaning Gusti lan tresna gaweaning menungsa kuwi beda. Bedane menyang endi? Yen tresna ingkang diparingake dening panguwasaning Gusti kuwi tresna lahir batin. Ora kesasapan niat sing ala lan ora duwe kemelikan apa-apa. Nanging yen tresna gaweane menungsa kuwi tresna ingkang sasapan nafsu lan duwe niat sarta melek marang ingkang ditresnani. Tresna gawean menungsa kuwi ora bakal langgeng yen wis kelakon nggone duwe melek sarta wis kelakon nggone bisa iya kuwi menehake nafsu niat kang ala mesti bakal banjur ora duwe rasa tresna. Wah, ladal. Rembugan karo wong wadon pinter kuwi malah ketekuk-tekuk aku. Mangapunten Gusti, mbok kula kemawon ora sudi. Niatku rabi karo Drupadi omeng ditawani aromban. Menapa kula mawon Sinuwun? Kula menika wis tuwa. Namung ijab sedhela terus kula modar. Panjenengan saged rabi malih. Gusti, menawi ingkang saestu mbuk. Menika kula pancen saged ngladosi dhateng Piyai Kakung. Mban kowe aja padha saur manuk. Atiku lagi bunek, rasaku lagi kodeng. Mergo aku ditampik karo Wara Drupadi. Nanging ora nedya tekan semene niatku nggonku bakal ndhaup karo Wara Drupadi. Ngibarate taunana windanana. Yen wis ana wiyosing pangandikan saka Wara Drupadi sagu nampa aku bakal ndhaup karo Wara Drupadi. Ora gampang Sinuwun. Ora gampang piye? Ya senadyan aku ora mbok balekke marang Praja Ngamarta. Upama sateruse aku mapan ana ing kene lan mbuh mangsa kala apa aku pinaringan rasa tresna marang panjenengan nanging isih ana syarat rana ingkang kudu mbok lakoni. Aku kudu nglakoni apa? Gandeng sampeyan ki wujude buta, betah buteng aniaya. Mongko buta kuwi kebekan watak angkara budi candala upama aku pinaringan rasa tresna lan gelem mbok wengku garwa. Sampeyan kudu resik lahir lan batin aja nganti aku kelepetan dedosan. Resik lahir lan batin carane piye? Kudu siram jamas ana ing pitung sendang ing mapan ana ing lengkeng Ngaldaka. Pitu mau kudu jangkep. Yen wis siram jamas ana ing pitung sendang ana ing lengkeng Arga, ndak anggep Sinuwun Prabu Kala Sereng wis bali suci meneh lahir lan batin oleh ora kepeklepetan dedosan. Dedosan ing Madyapada sarta dedosan ing wewatekaning buta Sinuwun. Buta Pandhawa tata gati wis raya Syong Nyamawi ngis tutuk mengolir gua sila mangleng. Tutuk mengolir gua sila mangleng. Radal ya. Kowe ngendika sing kaya mengkono Wara Drupadi. Gandeng aku buta kelepetan dedosaning jagat. Ya dosa lair, ya dosa batin bisane aku bali suci. Yen to aku kudu siram jamas ana ing pitung sendang ereng-ereng ing Ngaldaka.
kanthi cara mengkono aku kudu golek 7 gunung ingkang lengkaing gunung ana sendhange tak nggo siram jamas supaya bali aku suci lahir lan batine kanthi cara mengkono aku bisa dhaup karo kowe Waladrupadi. Yen pancen derbe niat mula gage tindakno sinuwun wae lah dalaya. Dina iki uga aku tak njaluk pamit tak miwiti nggonku nglakoni apa kaya sing tok aturake. Aku njaluk pangestu gedhe niatku iso garwa Waladrupadi tak wiwitane dina iki. Kepenakno nggon mapan ana ing negara kiri kadhasar apa sing mbok butuhake para mban bakal nyawisake. Waladrupadi aku njaluk pamit. Muga-muga ndang kelakon apa sandati penjangkaku. Baliku ana ing negara kiri kadhasar kowe wis entuk rasa tresna saka panguwasaning Gusti. Wekasan aku kelakon mengku garwa lawan kowe Waladrupadi. Lha. Aku iki janjane ora arep ganggu lehmu padha gegojekan. Oh, lah sebabe napa kok Bapak rawuh mriki? Kudune Bapak ming ngawe mawon kula wis sowan teng Karang Kadempel. Ning kok Bapak kok malah rawuh wonten mriki? Aku kuwi wau gletak dela ning lincak ngarep omah. Nggih. Ha kok dadi aku ngimpi? Oh, ngimpi, Pak. Iso. Ngimpi napa, Pak? Ngimpi apa, Mir? Wis sopan kok. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ngimpi apa, Pak? Arep tak kandhake engko ndak kowe do wedi. Ning nek ora tak kandhake lah kok ganjel ning ati. Mongko bareng tak pikir-pikir, nggonku ngimpi iki neng magepokan karo anakku Bagong. Waduh. Ngopo Gong kowe, Gong? Aku ora ngopo-ngopo. Aku bapak ngimpekke kowe. Ngimpi apa, Pak? Aku kok dadi kaya duwe gawe mantu. Mongko sing tak dandani cara manten lanang lah kok anakku Bagong. Bagong tak dadekke manten ning kok putrine uring ana. Urung kok uring. Iso urung ana. Mantene wedok kok urung ana. Aduh, Gang. Gang. Ngapae? Bapak ngimpi kowe dadi manten. Alhamdulillah. Muga-muga kasembadan penjakane bapak. Karang ya aku sing tak arep-arep, Pak. Ah piye? Aku biyen dadi manten ya ora tok seneng-senengke. Barang saiki malah ming dimpekke. Dilakoni, Pak. Bagong kowe ngerti ora tegese wong dadi manten? Ngimpi dadi manten ngerti ora? Apa itu? Ngimpi dadi manten ki biasane cedhak patine. Cedhak patine. Maksudnya? Maksudnya ya sing dimpekke kuwi iki cedhak karo patine. Ngayarawa. Ngayarawa ora. Ngayawara nek do omong ngimpen to disambung rapet karo wong urip ki cara ngendi? Ngimpi-ngimpi, urip-urip. Aja didekke siji. Bagong aku wis kulino kaya ngono. Kuwi meneh sing tuwa. Senengane kok gawe bab sing ora prayoga. Titane, sapa sing mati? Rak kowe sik? Dapurmu. Wong tuwa kok dunek-unek kaya ngono. Senengane kowe ya ngedeg-degi anak kok. Ora ana sing arep gawe srana patiku. Aku isih panjang. Hidupku isih panjang. Isa kepengen nglipur para rawuh para senengane tremongan. Tapuki modal. Iki bapak iku mah muring-muring aseng ta aku. Wong sehat kaya ngene kok dimpekke mati rumasane anggepe kaya apa lho. Semare Kaden Prayetna Samurires eka balik. Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi. Gelar-gelaran ing tenglatan milang lintang Bima Sekti. Praptaning risang Werkudara Sumawur Raden Janaka. Kagiat Lurah Semar Badrana nyuwur pirawuhipun ingkang Bendara kekalih. Remara remang uswam yung ambreng kadi karunaning kaswase dosang gonto wastrat mojo lengleng lalu mangulati Ndara Werkudara bekti kula Den ya tak tumpuk Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Ndara ya garing tak tumpuk
Ndara Janaka Ndara Werkudara. Bekti kula nggih, Gus. Ya Mitra tak tampa. Iya Mitra tak tampa. Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih, Den. Ya Bagong. Iya Bagong tak tampa. Enten apa gawe kaget rawuh tanpa sraba? Mboten wonten menapa-menapa kok mak jelek rawuhipun Ndara Werkudara. Kula ingkang ngabdipun Semar nyadong dawuh, Den. Semar. Kula. Brataku ning Karang Kadempel. Sayekti mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe ngerti apa ora? Yen to Mbak Yuku ya kuwi Waradrupadi sawetara lunga saka negara Ngamarta. Gusti Ayu Waradrupadi tindak saking negari Ngamarta. Yo. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti. Nganti tekan dina iki ora ana sarta ora bisa ditemokake. Mula banjur mbarep kakangku utusan karo aku sowan menyang ngersaning Begawan Durna ya bapakku. Aku takon menyang endi dununge Waradrupadi. Durna bapakku paring dawuh. Waradrupadi sayekti bakal bisa bali marang negara Ngamarta, nanging lamun negara Ngamarta kudu ana tumbal. Negara Ngamarta kudu ana tumbal. Lah tumbale napa? Napa Semar sing ken ngupaya tuwin ken goleki? Kula golekane. Nek waton cetha tumbale. Wah, Semar. Kula. Kowe tresna karo Pandhawa apa ora? Lahir batin to, Den. Sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil kula nika tresna kali para Pandhawa. Pripun sampean ajeng dawuh napa? Yen kowe tresna karo para Pandhawa, tegese kowe kudu ikhlas. Ikhlas bab napa? Jarine Durna bapakku sing kena dinggo tumbal balekake Drupadi Mbak Yuku ora liya kejaba mung siji. Wah, pripun ampun ragu-ragu. Bagong anakmu tak boyong tak dadekke tumbal. Iki mbok menawa numuse impenmu, Pak. Ndara Werkudara wis dawuh kaya ngono. Gang, dong apa iki ngerti ora? Ngapa? Ndara Werkudara iki mau omong apa? Semar, Ngamarta mbutuhke gombal. Wondene gombal mau ora cuma mung sandangane Bagong. Basa budhek. Kowe kaya ora krasa ta ya, Kang. Piye, Pak? Aku ora iso mikir. Aku ora iso mikir. Kowe tak omong ya, Kang. Piye? Ana apa? Apa sing perlu tak tanda tangani? Kowe mlayu wae sing ado. Gundulmu kowe. Yaene kon mlayu-mlayu padake maling. Kowe gak omongi ya, Le. Ndara Werkudara rawuh mrene. Kowe Ndara Werkudara golek tumbal supaya Ndara Drupadi timbul ning negara Ngamarta. Terus rasa do nangis to. Terus piye maksude? Tumbale iki sing arep nggo tumbal kowe wer goblok. Aku Ndara Werkudara omong dhewe. Kowe nek ra mlayu, piyai loro kae ngerti pambegane to, Gong. Mlayu sing adong. Mlayu golek slamet. Aduh, jan wis. Bagong aja nendi-endi arep tak kowe ning negara Ngamarta. Weh, adalah. Truk. Kaya ngene iki ora tak adepi, aku nyingkir para aku nyingkiri masalah. Masalah arep ngoyak aku terus. Menengo truk, menengo reng, aku tak melayu. Piye, Pak? Bagong tinggal tumbal. Bagong tinggal tumbal, Pak. Ya ora nggo lapumbel to, Mer. Ndas kok nggo lapumbel. Aku dhewe ora mentolo. Lah kok kelakuane ndaraku kaya ngono. Apa Ngamarta ki ora enek Sinuwun Ndarawati apa piye to ya? Lah kok jebul bener omongane Semar.
Ngimpi dadi manten ora kanthi nyono-nyono kok aku arep dadekke gombal. Yo ngalah wis pisah karo kulawarga, pisah karo anak-anakku. Yem. Murti yem. Aku pamit ya yem. Anak-anak do dijaga. Anak-anak do diopeni yem. Aku njaluk pamit aku tak lunga sing adombangane aku modar ya Mama. Ndara Janaka kene ngoyak wong banter ora jamak-jamak. Aku mesti kecekel iki mbok mlayu kaya ngapa. Ndara Werkudara nek wis matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener Rara Jonggrang. Melumpat mesti ngribani sirahku modar iki. Alah wis kok kaya ngene to uripku. Keloro-loro. Kelunta-lunta temenan. Lah ngandel ora wis arep tekan kene. Kena ora tak gawe srana. Wis ora bakal nampung perkarane. Iki ora mlayu sing ada. Muga-muga Ndara Janaka liwat kene wis ben kejeglong ya ben kurang ajar wong ora salah kok Adipati. Adipati. Satriya mlaku kok kejeglong. Bagong lemah dipun kedhuk. Ditutupi godhong. Piyambakipun pados gesang supados kula mboten saged ngoyak dhateng Bagong. Wah, edan oyahe. Kok ya pintere dioyak ketoke wis cedhak kok ilang tak kedhepake. Wah Nendi Bagong kowe aja mlayu srana timbuling para Drupadi kowe kudu dadi banten ikhlasnya nyawamu Bagong. Wah kaya ana wong ambegan megap-megap. Wah Bagong aja ndelik Bagong. Wah, kaya ana swara maknguk. Anggere kecekel lak boyong ning Amarta, tak gecek sirahe. Wah, Nendi menungsane. Wah, kaya neng kene. Wah, Bagong. Aduh, mati aku. Badak bundas. Nan tak lakoni. Piye munggah gunung aku melorot. Sing pisanan sukses. Sing kedua kok sing tiba kok ndasku sik. Wah, wis ngrekoso tenan iki. Piye wis? Ndara Werkudara ketoke ya wis kentekan akal. Wis ora ngoyak aku ning nganti aku kok ngetok pecungul. Kono Ndara Janaka Bagong ijeh urip sifat jemparing ratas gulumu. Modar aku. Hah. Piye to iki nasib iki? Wah, jan. Aduh. Wes monggo aku ndelekke lawuh nang omah. Wis genah dipangan murtiyem. Kae dokoh banget e. Wong tak kok ayam goreng kok ngenteng timbang kari sikil siji. Mangane jan luar biasa.
Wis entang-entang mandang alas tenan aku. Wis tinimbangane urip ketoyong-toyong mati ah. Golek dalane ing pati aku. Ngelampu. Apa jenenge? Apa to jenenge? Wis luwih becik ngalu. Ngelalu ndeng kok ngalu. Ngelalu wae aku. Golek dalane ing pati. Dewa. Dewa. Dipun wengakaken lawanging kasuwargan Jawata. Kula ingkang abdi tapun Bagong badhe pados mergi ning Pejang. Kula arep golek dalane ing pati. Pun boten wonten gunanipun kula urip ana kalam Padang, Dewa. Sampeyan krungu mboten, Dewa? Budhek kabeh. Mangkal tenan aku. Ngarep kae kaya ana sumur. Ah nyemplung sumur kowe. Anggere nyemplung dases iki nang ngisor kena watu padas mati sek wis. Wis men lah. Amane aku mulai dadekke tumbane negara Ngamarta, tak ikhlasake nyawaku wis men. Weh, Bagong, Bagong. Weh, ada kaitan lah. Dolot. Wah, lah cekiter. Nangka bosok dikopiok kari betone. Aduh Bagong, lah kok dadi kita nekat kaya ngono ki piye? Nyemplung sumur. Mangka sumur tuwa kaya kene iki. Ngisore mesti ora ana banyune, mesti ming padas suri. Waduh, kita tekan ing pati iki kok nganti kawanguran Sang Hyang Jagat Girinata. Sinenggo Bathara ora iso menggak marang kekarepane Bagong. Aku nampa duka. Wah, lah Bagong lah kok dadi nekat kowe. Bagong, kita aja mati, Bagong. Kita aja mati. Bagong, kita aja mati ora dikeparangi Sang Hyang Jagat Girinata. Sapa ta iki rame banget iki? Lho. Kita ki nyemplung sumur kae isih urip. Ameng sadengkol e. Meng keletan bes iki apa? Jebul rung dikedhok. Lah kok kita iso nyemplung? Aku njero meh. Wah, trembelane iki. Weh, lah Dewa Trandala. Hus. Dunake trembelane kok nguneke Dewa Trandala kita ki aja mati, kita aja mati. Heeh. Mergo lagi golek. Saja sembrana. Kita ulun jarwani ya. Pancen iki dadi lelakon kita. Oh, mengkaten. Iya. Kita ki titah ing Jawata, mula sing gawe kodrat laku ning titah kuwi ulun. Oh, nggih. Berarti kita kudu manut. Kita sapa? Lho, Pungulun nyebut kula sinten? Kita. Pungulun ulun. Ah, berarti kula niki kita, sampeyan niku ulun. Ngene ya. Kita iki sebutane kanggo titah. Yen dewa nyebut kowe iki kita. Oh, berarti kita niku bisa kula, bisa sampeyan. Tegese piye? Nek kula nyebut sampeyan berarti kita Pungulun. Ora, kuwi sing ngucap ki dewa. Lah nggih, lah berarti kita niku saged kula, saged sampeyan. Ulun niku ya iso sampeyan, iso kula. Ah, ngono kuwi bener, ah nggih. Terus kersane kita Bathara pripun? Ulun mengkari manut. Wah, lah iki mecahke sirah iki. Ampun Pungulun. Ampun Pungulun, kula percaya kapan-kapan. Hus. Malah dipecah. Ngene ya, Bagong. Iki mau ulun ditimbali Sang Hyang Jagat Girinata. Yang Sang Jagat Giri Pratika. Nggih, kersane ulun didhawuhi pengkon menggak kekarepan kita nggon kita bakal golek dalaning pati. Ngono? Ya? Nggih. Sidane mboten golek dalaning pati kok kula. Lho. Golek dalan apa? Kula sing kula seneng ini golek dalan ring road. Aya ora. Dewa tahu aja. Walah turun dulu. Setan tenan kowe ra. Nggih, keparengipun. Merga iki bakal dadi kamukten kita. Wow. Kita bakal mukti. Iya, kita kuwi. Ha iya. Terus rananipun menapa Pungulun? Kita bakal ulun paringi ya kuwi wujuding pusaka. Pusanganipun wujudipun jenenge apa? Ingkang winastan Kalung Robyong Kencana. Wah. Kalung Robyong Kencana. Iya, wujudnya kaya ngene iki. Iki kinan maring karo jeneng kita. Kalung po genter. Kalung cekuk truna goblok ora. Pungulun ampun emosi to Pungulun. Nek omongan kali kula niku kudune pancen kaya ngenten niku Pungulun. Nggih, Pungulun kula tampi. Terus kula kadhawan punapi.
Kita mlaku wong ngidul bener. Oh nggih, kenapa tekan dalan gedhe? Menggok kita terus nokol petukno modar kowe. Pukulun ampun emosi. Ngidul niku dalan gedhe pukulun. Maksudku aja nganti kok tok mbakne kaya neng kene. Ngidul terus kae lho. Ngidul lurus. Nggih. Mengko kita bakal ketemu sawijining ratu. Oh, enten wong main, ora? Tegese kita bakal ketemu Nalindra. Oh, mekaten. Nalindra ku judule Prabu Kala Sreng. Kuwi sing Nyidrawara Drupadi. Ah, ratu mau patenana. Ah terus pusakane, kalung Rabyang kuwi digdaya. Kowe bakal digdaya kliwat ukur limpat ing Saniskara. Bebasan Guru Kencing berdiri. Bebasan tinata mendat Jinara Menter. Nggih, ngestaken dawuh. Nek wis tak pateni, sandangane Nalindra mau nggonen agemen terus kowe dadi ratu. Niki omong kosong napa serius? Dewa iki ora tau omong kosong. Mesti nyata. Siap. Sendika. Wah, gleleng iki. Dadi ratu mulih nemoni Murtiyem. Bojoku mesti pangling, Mase kok saniki sandangane kaya ngono, Mase. Sampluk cangkeme dies. Karo bojone kok kaya ngono. Pukulan. Kula nyuwun pamit, kula majeng mlaku ngidul mriku. Nek ketemu karo ratu jenenge Prabu sinten? Lah, modal ora. Dicatet mula dicatet aja sembrono. Kala Sreng. Sreng apa Sreng? Sreng. Wujude buta. Atenana, sendika ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit, Bu Kulun. Titah ki aja nganti disiki dewa. Kualat. Ulun sik sing munggahne kayangan kita mlaku sing keri. Nek kowe ninggal ulun tegese kowe ora ngurmati lan jeneng ulun. Oh nggih. Monggo Bu Kulun kula aturi tindak. Ulun kondur makayangan. Nggih, ngantos-atus Bu Kulun. Salam kagem Bathara Guru nggih. Wus. Kita iki takok salam. Salam kangen. Kula kali Bathara Guru niku suwe ra ketemu. Kula tak ana minggu ra sok mriko. Om dengkul matos. Werna-werna ora. Om wis ulun kondur makayangan nggih. Ngantos-atus Bu Kulun. Apa ya? Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung sapa iki Takon karo aku. Pukulun Bathara Antrada. Lho. Bathara Antrada yudu kaya ngono. Aku ora mung nyilih jenenge Bagong. Kowe sapa? Aku Prabu Kala Sreng. Sopi? Sapa? Sapa? Prabu Kala Sreng. Prabu Kala Sreng. Iya, Candhak dening aku, Mas. lho bareng ngerti jenengku. Lah kok dadi kowe ngadeg malang kerik ning ngarepku. Kowe sing nyolong Dewi Wara Drupadi ha. Saka kedaton Ngamarta nganti meh ngembet nyawane Bagong. Mula kowe utang nyawa karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku Jaluk Wara Drupadi? Ayo tugelen jangganing Prabu Kala Sreng. Ah, tebak jajamu sirna Markalayu. Ampuh tenane asem. Bathara Antrada ya ora ngapusi. Antem dadane diek langsung klekar. Mongko semono gedene. Wah, sayang Petruk ora weruh. Ora ana seksi. Bareng ya ora ana sing tak umuki. Wah, rugi iki. Kudune gareng Petruk weruh men do gila karo aku. Aku terus gleleng nang kampung. Trek rene, malah tak gajo ndasmu. Terus mara, gila karo aku. Wah, ya wis ra apa-apa. Tak nggone sandangane buta iki. Negara Girika Dasar ratune wis tekaning pati. Ndarawara Drupadi mapan Ndara Girika Dasar. Nganggo sandangan buta jujuk Girika Dasar. Dewi Wara Drupadi tak gawane kondur ning negara Ngamarta legane ati.
Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Iki sing nganggo sandanganing Prabu Kalasereng. Mula aku kudu tekan negara Girikadasar. Tak umumke nang setiap pos ronde. Nang pojok-pojok desa. Raja baru, raja bolang-baling. Raja bolang-baling sekaten. Iki jejuluk Prabu Kalasereng. Ya jejuluk Prabu Patokol Bawarsari. Ingat, jangan kuwalik. Prabu Patokol. Aja nganti salah sebut Prabu Pakon anu Patokol Bawarsari. Wong Girikadasar iki Ratu Anyar legane atiku. Menika sinten takon karo aku? Ratu Anyar. Negara Girikadasar Prabu Kalasereng. Ya Prabu Patokol Bawarsari. Prabu Patokol. Kenapa tertawa? Jeneng kok werna-werna. Ora jeneng werna-werna. Para Drupadi kok ngerti karo aku? Ngerti mergo kondangmu. Mergo kondangmu luar biasa. Cantiknya luar biasa. Basa Betawi. Iya. Memang betul. Lajeng kersanipun Prabu Kalasereng sirna mergalayu mulaku ingkang kudu garwa karo sampeyan. Kowe gelem ora tak pek bojo? Estu napa pripun? Serius? Nek tenanan yo arep piye meneh wong kene wis suwe ora ana sing tak suwitani yo kepeksane yo arep wujudane kaya ngono. Ya wis lah ora apa-apa. Ya wis lah. Ya wis lah ora apa-apa. Asli lahir batin, lahir batin. Wara Drupadi, cintaku, sayangku, rembulan. Jan senenge ra jamak-jamak aku. Iki kok negara kok tanpa ana nayakane iki piye iki? Ketekan Torres lu nambet pasang kalimat tapi terbide gledek dapat kula ingkang abdi Nayaka ing Girikadasar. Waduh gleleng tenan iki brengose kaya ngene. Sapa kowe? Kula pun Lasirun. Lho, tukang ngulur kabel. Iya kasinggihan mekaten. Ora apa-apa, saentuke Nayaka. Iya, wonten menapa sinuwun? Aku pengen dhawuh karo Dewi Wara Drupadi. Iki. Ning aku kepengin wayuh putri loro. Lho, putri kalih. Kowe sowan nang negara Ngamarta, lamaren Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Nuwun sewu, Dewi Werkudara Dewi Janaka. Kok naminipun jaler? Rasa cerewet to. Kowe manut ora ora tugel kula. Oh nggih, sendika ngestaken dawuh. Budal saiki sendika.
Para Drupadi, sayangku, cintaku. Wonten dawuh Manjing ning klikep anu. Apa jenenge iki bahasane? Kalpataru. Apa? Kalpika. Kalpika. Tak boyong nang negara Ngamarta methuk calon garwaku ya marumu ingkang pewangi Raden Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Saga ora? Saga. Ayo budal berdua karo aku. Cumengklungen nggone ngrantu kalawan rawing Siadi ana ing negara Ngamarta Yayi Prabu. Yo, kabare piye? Wah, Durna bapakku paring dawuh. Mbayuku Wara Drupadi bakal timbul ning negara Ngamarta. Terus waton Ngamarta eneng tumbal. Tumbale sapa? Tumbale wujud menungso. Lho, wujud menungso? Yo. Sapa sing kudu dadi tumbal? Wah, Bagong Kresna kakangku. Lho. Kosek. Aja nganti kesusu Werkudara petungen gelar lan digulung. Mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Sing ngendika kaya ngono mau sapa? Durna. Werkudara percaya. Wah, ora percaya sebab apa? Dasarmu apa kok percaya? Biyen nalika aku golek banyu suci Perwitasari, kabeh do nangisi karo aku nggonku budal marang segara. Padha ndakwa yen to aku bakal tekaning pati ning nyatane piye. Durna bapakku wong sing nyata gunemane ora tau blendra-blendri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Ya, yen pancen kaya mengkono, Siadi wis percaya karo wong atuamu sing aran Durna mau. Ya. Terus sak banjure piye? Aku tekan Karang Kadempel. Nembung karo Semar. Wah, Bagong urung nganti tak boyong melayu, tak oyak munggah gunung. Ndak sawan saka kadohan Bagong tiba ning jurang keplorot sirahe dhisik. Mbok menawa wis tekaning pati. Weh lah dalah. Saning Ubathara wayah Bathara jagat. Tara. Nggih. Ana ing alam padang kuwi ana tetembungan hukum karma. Sing jeneng hukum sing ora iso diwakilake kuwi mung hukum karma. Sapa sing tumindak ala, tumindak ora becik karo wong sing tanpa dosa, mesti bakal entuk piwales ingkang sakmurwat. Kuwi wis dadi hukuming Sang Hyang Jagat Grinata, ya wis dadi hukuming sing maha kuwasa. Mula yen kowe nganti gendak sikara karo Bagong, mongko Bagong ora luput. Nek ora suwe meneh kowe wirang merga saka pokal gawemu aja sambat kakangmu lho. Ya. Iki sapa? Kula pun Adipati lho hasil. Saka ngendi? Kula saking negari Giri Kadasar. Diweji. Iya. Wigatine apa? Kula dipun utus Prabu Kalasreng nggih Prabu Patokol Bawersari. Sesembahan kula enggal ngebun-nebun enjangan jejawah sonten. Mriki kula badhe nglamar ingkang nami Dewi Werkudara lan Dewi Janaka badhe wenengku garwa dening pepundhen kula Prabu Patokol Bawersari. Wah.
Setan alas. Wong lanang diwadonke. Kapok ora? Ndara dasih ucapipun Kakang wis kono mangsa Baranga. Rasakno dhewe lan rampung ana dhewe. Menapa wonten putri ingkang nami Dewi Janaka lan Dewi Werkudara menawi kepareng badhe kula suwun badhe kula pisungsungaken ratu Gusti kula Prabu Patokol Bawarsari. Ndasmu ana ratu telata sabrang madunke Janaka nggugu karepe dhewe candhak sirahmu jegeluke nang lemah ajur kumur-kumurku wandamu ora iso dikukup. Ayo ratu Gustimu kon tekan kene tak longgo parung waduke ora mudhar aja dundang Janaka parak. Adalah matek kowe Ron buatange nang pinggir dalan men wis ben mati wae lah wong-wong ngamarta padha runtik atine kagol atine Dewi Janaka Dewi Werkudara ayo ladenana pun Kakang Prabu Patokol Bawarsari. Sawe takon karo aku Raden Janaka. Aduh. Sayangku. Cintaku. Edan. Ora kanyono-nyono jebul Dewi Janaka persasat widadaringe Jawanta. Aku wis ora kuat ngampah hardaning karepsun. Cium, cium, cium. Ora gelem tak dupak raimu. Dupan mbok menawa ki tandha tresnamu karo aku. Hei! Oh ha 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 ha. Hei! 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 Wah! Ora apa-apa. Hai! Ayo, sambat kowe. Dambunge kok porah lho. Aku ki sayang karo kowe. Meneng ta? Angel temenanan. Hai! Hai! Setan ndas apa kowe? Ndasmu. Tidak ora apa-apa malah aku sing kelumah. Gene lunsi jalma tan kena kini ro. Wong digdaya aja gleleng. Isi ana sing luwih digdaya. Aku Prabu Patokol Bawarsari. Wis apa? Werkudara. Aduh, maaf sayang. Nah aku kasar karo kowe. Aku ora ndiriat kasar karo kowe, amarga aku sayang karo kowe. Wah, gilane. Sikil barang diambung aku gila merinding kabeh. Aku yang merinding. Berarti kita dua sudah saling merinding. Edan apa? Mulai ora kowe dadi bojoku, bojomu cengelmu.
kok kaya wong gila. Kula sampun pinanggih kan Prabu Patokol Baworsari. Sing utusan kon nglamar Dewi Janaka, sing nglamar pun kula pecah sirahe. Ayo adikku cah bagus sing digdaya dhewe ya ming Janaka. Nggih. Lah terus Prabu Patokol Baworsari dugi kula di kudang-kudang dicandak awak kula arep diambung. Lho, lah mbok yo gelem. Hus. Panjenengan menika lanang karo lanang kok. Patokol Baworsari iki arep ngambung kowe? Inggih. Kula antem mboten dirasake, kula napak-napake mboten dirasake. Piye? Saiki piye? Nadyan kowe ora tumindak, sing tumindak Werkudara, ning padha karo kowe ora mangan nangkane ning gabul pulute. Yen ana lakon kaya ngene iki piye? Yen nganti dingerteni dening para kawula, Janaka kok dilamar, lah padha karo kowe iki rak diwedokke to. Sin Wah, gilane. Sapa sing gilane? Prabu Patokol Baworsari. Kresna kanggo aku tulungi. Nadyan aku sing maju aku kalah. Wis to. Percaya aku kalah. Sapa sing iso ngalahke Prabu Patokol Baworsari? Semar Gareng Petruk golek ana sing iso ngalahke. Ning kowe kudu njaluk ngapura karo Semar, merga kowe natoni atine Semar. Kowe mentolo karo anake Semar. Yo, aku njaluk ngapura Dipol. Wangkara kinggen lir manguswa kang layon pesone diculke to Pak dengan kang memanise wadananira layu Pak iki taline diculke iki Pak kumeko camratnya maratani wis to Pak kelangan Bagong kok ora suduk salira arep gantung lho Pak Bagong ora ana sing nglipur karo aku Dole nek ora ana bapakmu melu ora ana aku ora iso pisah karo Bagong Semar aku njaluk ngapura wah Semar aku njaluk ngapura Dipol perkara sing wis kebacut niku ora bakal iso dibaleni. Nggih mpun, anane kula nggih ngapura. Ning wit dina iki pun kula sumpahke Semar ajeng golek bendara liya. Ora ana gunane kula labuh karo sampeyan. Nek sampeyan mentala kali anak kula. Semar, aku sagu goleki Bagong sak ketemune. Bagong durung tekaning pati. Mergo aku durung mateni Bagong. Ning pancen mau tiba ning jurang tak golekane, tak jegurane jurange. Tak gawa bali ning arepamu Bagong kudu slamet ning aku njaluk. Njaluk napa? Ana ratu jenenge Patokol Baworsari. Jarene Kresna sing iso mateni ming Nala Gareng karo Petruk. Petruk Gareng aku tulungono. Mengko aku sing goleki Bagong. Nek ngapusi titenono sampean.
Ratu kok nganggo topeng apa tenanan iki? Iki rai tenan kok ya. Kok dapure kaya Bagong. Sapa iki? Kere-kere. Aku ki piyayi. Kok men ditemok karo batur-batur kaya ngene. Reng, nek suarane duwer iki. Ora iso diapusi nek suarane duwer. Lah iya kok ya entuk sandangan apik banget kaya ngono kuwi. Waduh kerise. Waduh. Keris kok dedere kaya ngene iki. Saka ndas kewan ketoke terus. Ora ana matane ming cangkem tok. Ah iya. Ayo ratu kok ya sepatune siji, selope siji iki piye iki? Kowe ra sah do cerewet. Ayo minggir. Dewi Janaka, Dewi Werkudara dadi garwaku. Langkauna batange telo gareng. Piye? Wong kok terwelu ngene kok sumbare. Kowe wani karo aku wong Digdaya Sekti Kalintang Jayaning Perang. Nek meng kowe ora gelem mundur, meneke Dewi Janaka, Dewi Werkudara njaluk mati cara piye? Yung. Wih. Rastra. Wis, semene wae aja sesek-sesek. Tak sesek wis ra gelem cetha nek do kesel kabeh iki. Noyah nayuh Baskara Titi Mangsa. Ical wujuding Kilurah nenggih Prabu Patrokol Bawarsari babar dadi wujud Kilurah Bagong miwah Sang Dewi Waradropati aja macam ngandel ora grelengi ra jamak-jamak. Wes anggere konangan kere loro iki wis. Ra sida mukti aku. Lah kowe ngopo e, Gong? Wah aku doyak apa mau? Ndara Werkudara. Nyemplung jurang. Heeh. Dewa ya iso dapusi ta, Tru? Kok iso dapusi? Aku gayane nyemplung sumur ning jane sumur iki cethek. Oh. Aku nang sumur ki ndekem dewane, "Weh, Bagong, Bagong, aja mati, aja mati." Aku terus medungul, "Ngapae?" ngono. Dewane terus kaget, terus aku dinae pusaka kalung robyong kon mateni Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng ki sing nyolong Dewi Waradropati. Berarti ketemu Dewi Waradropati. Heeh. Nang ndi? Nang akeh kuwi. Waduh. Akeh ulo, iki tumuli ae. Weh. Mbok sore mau, Gong. Ya ini kok ngetokke bahan tumuli. Tumuli ki apa? Wature nemu ning kali. Iya. Antil mudar. Sing tok ngendhelike nganu sapa? Dewi Waradropati. Heeh. Ha mbok ditokke. Gusti Waradropati medal Gusti. Niki pun paripurna lampane Gusti. Tenan to aku ki wis batin kok. Ana ratu kok rupane kaya tempolong. Mula terus tak goleke mungsuh gareng karo Petruk. Wah iki sumbere iki. Nek ora ana iki aku tetep tekan sesuk sore dadi ratu terus to. Ha ya ora sesuk sore lakone wis ganti kok. Tak ujug-ujugi dadi ratu. Semar, kula rene kok. Pripun? Anakmu wis malah mung diajar karo Semar. Ketoke tresna ning plak-plek saking tresnaku karo kowe. Werkudara. Oh. Rene yo. Piye? Sing dadi ratu mau sapa? Aku ora ngerti. Sing lungguh ning mburi Dewi sapa? Bagong dadi ratu. Heeh. Lho, ora basa. Aku arep mateni aku kok. Mau saiki wis ora. Sumpah? Yo, ora. Aku tresna karo kowe. Aku ya tresna karo kowe Dewi Werkudara. Ndasmu.
Aku lanang dunekke Dewi Werkudara. Syukur kapokmu kapan kuwi. Lara ora, Gong? Ora. Aku isih ampuk. Sisa-sisa ampuk aku isih kok. Wah, iya syukur. Bagong aku njaluk ngapura. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Iya. Niku dite ajeng tiba niku. Endi? Iki apa piye? Heeh. Nek tak gawak kene ndak disaus apa to. Edan. Lagi diduduhke wis disaut. Syukur Bagong kowe iso gawe srana kundring Nyai Waradrawati. Nggih. Nggih karang sedaya menika ming dadi lantaran kok, Gus. Iya, Bagong. Tur wonten ing salebeting cariyos menika janjanipun menika namung gegojekan kemawon. Ning salebetipun gegojekan samboten-botenipun boten ketang sekedhik. Wonten ing lampar menika mesti wonten pitutur ingkang sae. Lah pituturipun dipun pendhet ingkang awon dipun bucal. Sampun wonten conto kaca benggala mawarni-warni wonten salebeting pergelaran wayang kulit. Mugi-mugi sedaya manggiya raharja niskala. Weh, edian nggon aku dipek kabeh keparat.